Iki ganti Mbak Lintang Kairo sisan berduel karo Mbak Winong Nawangsih. Ya. Ayo disepoti. Saiki ganti Slendro. Ayo sepoti. Slendro ya. Aku mau main sama Tira sepot. Ayo. Oh Slendro gede sih. Momo jiji Buto kalah. ora ini jiji mo jiro lupa yuk ayo balik Kairo munggah panggung karo bawi nona bangke ye ayam ye kayo Buka sama nut ya Mas. Oh. Iki mau support apa? Support ala Ki Sarmadi Sabdo. Ya. Kalau dok, baik. Lagi. Pripun sudah Mbak sudah nginjing. Bapakmu latihan. Pasar lagi. Sudah nginjing Mbak Lintang Kairo. Nggih. Nah, pripun? Mbak Lintang Kairo. Aku mau cameo iki, Pak De. Malu Lintang Kamerun. Mboten rupiah ayune kok ngene. Madurane nduk aja disawang aku. Aja mbok sawang ndak pengen aku kan. Mboten lho Pak jenenge niku kok uwabeng. Sak mripate lho. Uwabe kok uwabeng itu ngopo? Kowe ora tau tak ulang ning SMKI. Saiki dadi mahasiswa. Sik kelingan jaman tak ulang. Nggih, napa? Tak ajari ngerebake sik kelingan. Nggih. Tangan watang rebab dicekel tangan kiwa, tangan teng nyekel kosok. Aku ning ngurimu. Nggih. Terus tak maju mundur. Men rasamu piye gak? Awone iki Pak De. Ya Mas, tak ajari ngerebak kowe. Ya, ngoten iki kok Pak. Ora senut-senut kok. Ya ora senut banget. Anu Pak Radi ndredeg. Soalnya kan belajar. Ini saiki sisa ya. Insyaallah. Alhamdulillah. Oh ya rasane ladang itu ngilit. Mbak Lintang sampeyan kelas tunggal nggih. Nggih, sampeyan kelas tunggal. Panjenengan kula sing kemutan nalika ndherekaken Ki Haji Anom Surata, kula menak penggirungipun Ki Haji Anom Surata. Dadi naik Pak Anom ngasta terus panjenengan sok nusul, nalika semanten jeneng rasi umpun. Pejan walit sak benek lho, Pak. Saiki wis soe. Rupane kok jalur sado. Dene putih kena abang. Grogi lho Pak De, ngoten niku Pak De. Demam panggung wis Iya, gampang kali enak. Demam panggung. Demam itu apa? Nah, Nembang apa? you and you song. Song, menyanyi. Song and you song, you singing. Yo piye maksudnya iki? Maksudnya ini nembang, kono menyanyi. Iki jenenge Sarmadi KPR. Apa kuwi? Oplak. Kuwi Sarmadi EJ. Apa? IJ. Iya. Ya nang. EJ. Apa Nduk? Lagune Nduk. Apa dok? Selik kedah selendron apa pelok? Pelak boleh, Mbak Lintang boleh pelak. Pokoknya penting wong loro kompak. Iso jembok dieling-eling di jaman lagi mulang kali. Wis ki lalekno lelakon sing sepupu, adepono lelakon yang akan datang. Termasuk cita-citamu karo kanca-kancamu biyen lalekno. Lha malah sing ngelingke kowe iki lho. Heh? Sing ngelingke kowe. Iya. Apa nang? Lagune nang? Ninggalkan tresna. Nah, kok semenang. Dan semangat Pak jenengan Pak. Astu. Nggih, wong jenenge apa kuwi nuhuni dawuh saka Mas kudu tak tetek-tetekne nang. Nggih. Sing penting sampean mesem gumuyu, atiku tetep pandah seneng. Ampun semaput nggih, Pak. Ampun semaput. Oh. Suara sih darahnya pun tinggi suara ini wah. Soalnya kita berdua itu manis ya, Pak ya. Soalnya Ini Dok, Dok. Suaraku kuat Dok. Iya. Lagunya apa Dok? Ninggalkan tresna. Mumpung Pandu sing urip. Nah. Iki mau ngene lho Bang. Pak Sarmadi, Mas Sarmadi dalem banget. Engko bener aneh kuwi nang boyo cocok iki aku. Pandu sing gondrong kae. Oh, alah.
pencipta lagu apa lagu Loro Ganti ya saat itu lagunya viral jadi ini kuwi ini ta yuk lagu nih monggo tinggal katesan bersama Winona Wansih dan Lita Kariru yuk
Linong, Mbak Lintang. Niki all artis berdiri. Nah, Mbak Linong, Mbak Lintang, Mbak Niken kali Mbak Prigel. All Artis artis. itu berarti semua dong Pak. Hah? All artis ini semuanya. All artis star tamu. Bintang tamu. Ayo, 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 wih, anu Eka, Eka mau disisar nggak? Bo, kalian kasih saya.